seduluran sing kuoclok ya pengen. Linduan wayang kulit Ki Sunarpo Guno Prayitno. Ya lane kan aku mau joget iringan. Lah ya ngono ya piye carane matur sing becik sing apik. Matur kepiye? Kowe iki rene tak jak lagek sepisan malah hargae perkara. Aja ngisini-ngisini bapak to. Ngisin-ngisini. Lah ya isin banget dadi ngisini-ngisini. Ya, Pak. Senengane kok. Rene iki golek seduluran kok rumangsaku kok. Ya Pak. Terus piye kae coba ngantek kendang mawut kabeh kaya ngono kae. Oh ya Iki sida diteruske ora wayangane iki. Ya sida kok ya. Astagfirullahaladzim ya Allah. Seneng malah pengendangku. Diobok-obok. Nek ra ngono ra meneng kok, Pak. Kula nuwun Mak Cange. Monggo-monggo Mas Gareng. Mas Narpo. Nggih. Alhamdulillah cita-citaku kabul. Waduh. Dongaku awan wengi kapan aku iso sak panggung karo Mas Narpo sing aran Dalang Idola. Dalang idola para janda. Wes. Reng. Loh, Reng. nggih to, Mbak? Mbok kuwi kancamu dikandhani aku rada mak Nggih nyun pangapunten. deg-deg ngono lho ngomong muni idola janda-janda isin aku lho. Isin lho. Sepurane wong niki wau Pak Zainuddin ki ya mung nyaut sak kecekele kok. Niki wong edan niku teng pinggir dalan didandani karo Pak Udin dadine nggih ngeten niki. Ya, Idola ora kok idola para janda ki idola ki ana maksude. Oh, maksudnya apa to, Pak? Mas Narpo ki dalang idola ki artine idola ki iki dalang ora larang. Rungokno kuwi. Luar biasa. Waton Waton apa? pinter sing ngenyang. Kuwi ya padha wae lho, Pak Sing Gareng. ngenyangi tanggal longgare ki lho. Oh, alah. Longgare ki tanggal piro ki mergo ki dalang ki padhet jadwale ngono lho. Setiap hari mayang. Lah alhamdulillah gene wengi iki iso ketemu ana Rumdin, ngerti Rumdin apa ora? Rumdin iki apa, Pak? Rumah Dinas Wakil Bupati. Wakil Bupati. Mapane ana Kutarjo. Kutarjo. Mas Narpo nak sampun ping pinten? Oh nembe pisan menika. Ya Allah. Putra daerah kita mriki nembe pisan. Biasanya pun rumiyin zaman Suwargi Bapak Kli Sumeradi garwanipun bupati. Nggih apal. Mereka kagungan idola. Menika Dolalak Banci. Ya Allah. Jadi Mas Narpo pisan niki. Nembe pisan iki. Kowe Nggih sepindhane iki. anak buah Zainuddin kok lele. Lah, sampean ping pira? Pisan. Apa padha wae ping pisan kok bangga lho. Nadyan to pisan ning rasane iki wis kerasan kaya dene wis mataun-taun ana kene. Setuju, Om. Tegese wis kerasan mergo ditampa warga masyarakat kanthi luar biasa sambutane. Leres. Grapyak masyarakate. Grapyak. Sampean rene mau saking grapyak iki ning masyarakat Masyaallah, dipiyake. aku lagi teko parkiran sing enek tulisane baju sementara parkir ora apa-apa gitu. Ngopi riyen Ibu Bupati dereng rawuh, ngunjuk kopi aku ditawani kopi. Ditawani kopi. Mlebu teko gapura kono enek bapak-bapak dahar soto. Dahar soto. Monggo pinarak dahar soto rumiyin saking grapyake. Ditawani Teko soto. tempat transit enek ibu-ibu ngemiki anake. Sik to, Pak. Saka kono mau bapak-bapak ngopi jenengan ditawani Ditawani kopi. kopi. Bapak-bapak kene Dahar soto. ditawani Soto. neng kono ibu-ibu ngemiki anake. Heeh. Jenengan Ora ditawani. lah kok kowe ya ora njaluk. Ayo gur ngenteni malah bayi niki mempengeram serap ngono. Ya Niki bener. tegese iki kerasan neng kene iki kerasan. Kerasan yo kena awake dhewe kerasan sapa to pemimpine? Lah iya ngono. ta. Nah, uluk salam, Oh, uluk nggih. salam sing apik. Golek seduluran. Nggih, Kowe Pak. ngerti yel-yele apa ora? Ora, Pak. Seduluran sak lawase. Sae. Nah, ngono Baleni, kuwi. Pak, baleni, Pak. Heh? Baleni. Ya genti kowe nyilih lambemu. Seduluran sak lawase. Luar biasa tepuk tangan kagem panjenengan sedaya. Eva Kentir sae napa sae? Sae. Yo budalke. Wong edan. Kaya jenazah wae. Lah nggih to. Tegese niki cerminan Mas Narpo, Nggih. nyun pangapunten, cerminan wonten mriki niku adem, ayem lan tentrem. Leres. Masyarakate wonten ing Kabupaten Purworejo. Purworejo
Mula agemane bapak-bapak wala ngangge klambi kotak-kotak, dilepas kancing bajunya, disingsingkan lengan tangannya. Iya. Ya ki ana werdine. Werdine apa, Pak? Purworejo sekarang tidak mau dikotak-kotak lagi, ora gelem diblok-blok meneh, mula lepas kancingnya dilepas. Betul. Disingsingkan lengan bajunya, saatnya sekarang bersatu gotong royong bangun Purworejo semakin maju. Tepuk tangan untuk Purworejo. Hebat ngene iki. Hebat Pak Dik. Luar biasa, panitia nggonku ra iso ngene iki kok. Lah ngapa? Sarungan wae ngepir. Ngau kaos oblong kene nek tulisane. Tulisan apa, Pak? Stop mencret intro stop. Mbok yo liyane kok. Kene elok tenan luar Elok, biasa. Mas. Nggih, derek remen, derek bingah Mas Narpo. Nggih, Mas Gareng. Tambah seduluran. Wah, matur nuwun kula ya ora ngira ketemu sampean karo Mbak Eva. Saestu. Eva Arnas. Eva Natalia, Eva Natalia. Cantika, Iya, Cantika. Arca, Aditya, Kuncana Wanodya, Kusumaning Ayuning Tias, Ayunda Rada Kendirawati. Waduh. Tak kira Eva Arnas e jebul. Ora gejeneng Eva reng aku niteni gejeneng Eva mesti wae kendel-kendel. Bintang film Eva Arnas ya ora bintang hotel. Eva. Padha iki Eva. Nggen kula niku rumah makan Eva Kondang. Kondang. Bidan Eva Kondang. Omong kok, Pak. Kondang enake ya. Wah, tenan wingi teng pasar Klewer nek copet niku gebuki ya jenenge Eva. Neng udu aku, Pak. Luar biasa tenan. Baleni mau ya, Pak. Apa? Seneng kula, dalu niki niku bangga kula dan salut kula niku napa? Biaya dari pertunjukan malam hari ini. Iya. Niku mboten kok mengambil uang rakyat niku mboten. Betul. Tapi dari urunan pribadi dari keluarga besar Korea. Loh, ora elok. Kula rada ngenes niki wau Mas Narpo. Ngenese. Dadi kula tekan mriki iki ternyata dagelan sokongan. Lah kok sokong? Kok sokongan lho? Dagelan iuran. Oh. Kula dugi tempat transit ki lah kok para lurah-lurah ki nglumpukke enek sing 200, enek sing 300, enek sing 400. Nglumpukke tenggen kula terus kula dom karo Nduk Eva. Nek khusus Gareng niku mboten iuran sampean tanggung jawab Pak Zainuddin. Lah sing iuran niku mangke nggo Mbak Eva. Oh, berarti kleru amplope mau kleru. Wis mlebu kok mbok jalone, Pak. Lho, ngoten niku lho wong wedok ki ngoten niku. Neng ndi-ndi ngompe dompet ki dadi primpene ngono kuwi. Ya ben wong lanang todet ya nggo maine kok. Sorry no. Lah ngapa? Aku kok main. Lah. Gareng anak buah Zainuddin kok main. Sorry no. Haram. Lalu lah cap jikiang ngeslot iki sorry no. Lah terus? Aku mung titip kok. Alah. Padha. Titip keling karo kanca-kancaku Mario sing mu main. Oh, tak kira titip kon nukokke. Lho ora bakalan kok jenenge arep menang mangan apa karo komputer iki ora bakalan iso cuntes bondo donyamu. Betul, Pak. Tenan Pak, kula niku alhamdulillah. Nggih. Donga sing apik kanggo Kabupaten Purworejo. Ucapan selamat terlebih dahulu. Ya, selamat Bapak Ibu Bupati dan Bapak Wakil Bupati. Ibu Bupati asmane sapa? Bu Yuli no. Nah, ngerti ra aku sapa? Sapa? Putra ragile Bu Yuli. Waduh. Wong genar ragile kakung kok. Mas Roni. Oh, Mas Roni. Sorry, Bu. Kowe iki ora ngaku-ngaku. Lah, Nek Mas Dion ki nek karo aku ki kembar. lah, kembar wujudmu kaya Sik reng, ketoke Mas Dion iki bagus banget kuning lho. Nah, ya Pak. Anu, namanya sama. Oh, Beliau Mas Dion. Mas Dion. Kula niku nggih Dion. Gareng tralalala nama panggung sing dadekke rezeki. Bener. KTP kula Dion. Nggih. Dion. Ngadiono, Mas. Nek ora Dion, ning kowe Diot kowe. Ngadiono kok Dion kok Lho bapak. nyeluke ya Pak Dion ngono kok. Ya. Ora Pak Eno kok rumangsaku kok. Alah nono. Ubur-ubur ikan lele. Apa kuwi? Yuli Dion membawa semangat untuk rakyate. Luar Tepuk biasa, tangan. tepuk tangan. Nah, aku pari anak, Pak. Pak, Ana galon nang pinggir sumur. apa kuwi? Ibu Yuli dan Pak Dion membawa Purworejo tambah makmur. Oh iya iya. Ape? Nggawa galon neng pinggir kali. Apa itu? Bu Yuli Mas Dion merantasi. Ana galon karo arit. Apa? Bu Yuli Pak Dion kula nyuwun dik. Oh, jebul wong ngemis iki. Wis tak peling to pola malih. Apa to Pak? Aja ngisi
Sesuk setoran lho, Pak. Iki nang kene iki kepala desa iki rawuh kabeh sampeyan kowe bakal ditanggap engko nderekke Mas Narpo. Ya kan Kowe mau nyuwun duit karo sapa? Pak Dion karo Ibu Yuli. Mbok balen tak antemi kowe. Lah ngopo to, Pak? Ayo aku jaloke sisan. Oh, padha wae koclok. Ngene kok ngemis kok jamaah kaya. Ya ben ae. Wah, seneng kula. Niki saestu Korea dalu niki sami syukuran. Betul. Melepas lelah, melepas penat dan lebih kepada rasa bersyukur. Iya, Pak. Pemilu dilalui dengan adem, ayem, tentrem, ora enek alangan sawijapa, masyarakat tetap guyub dan rukun. Selamat untuk Korea. Nggih. Luar biasa. Seneng aku, Pak. Seneng nggon aku kono iki kok meneh pilihan bupati tondo. Lah piye? Pilihan RT mawon genting suasanane lho Mas Narpo. Piye pilihan RT? Dampake piye dampake? Genting lho, Pak. Mas, genting suasana wong lanang angger jam 10 wengi metu nguyuh mesti dicekel, Mas. Lah, Pak Dalang. Dicekel Pak polisi. Kok sik to, Pak? Pak Dalang. Diurus Mbak Eva diurus. Lah kok medeni men to Pak undamu, Pak? Wong lanang nguyuh metu Jam 10 wengi kok Jam metu 10 wengi. nguyuh mesti dicekel, Mas. Tintrim tenan nggen. Sik to, Pak. Aku kok pikiranku sing ora-ora ya, Pak. Ora piye lho. Dicekel ki dicekel polisi apa dicekel piye? Mula kuwi aku ya pengen mbuktekke aku jam 10 wengi metu terus aku nguyuh ora tak cekel ki jebul ya kocar kacir Oke. tekan ngendi. Lu saru to, Pak? Lho, ya to. Lho kok saru ki? Lah piye? mosok kocar kacir. Wong ki ilmu kok saru ki. Ora nek kok ngene saru. Ugi ngaturaken gunging panuwun. Nggih, kagem sinten? Ya bapakku ya komandanku. Nggih. Pak Zainuddin sehat selalu, Bapak. dilancarkan rezekinya. Nggih. Nika Amin. ditresnani warga masyarakat saestu. betul Mas Enten Garing luar Wono- biasa niku. Nggih, ten Wonogiri nggen kula mriku niku 4 periode, Pak. Nggih. Ning gandeng Percaya. karena harus tugas di Purworejo Nggih. meninggalkan Wonogiri niku masyarakat mereka merasa kehilangan. Kuwi cetha. Pejabat sing merakyat niku Pak Yanudin niku. Nggih. Ora rumangsa piyai luhur ning rumangsa kaya wonge dhewe semrambah. Satu Niku, yang rakyat saya semangat. ambil ilmu kebaikan dari Pak Zainuddin niku, Setunggal. Apa, Pak? seneng sedekah. Eh. Kula nderekke Pak Zainuddin wong kula Srawung ki 11 18 sebelum Masehi kok kali Alah, Pak alah. Zainuddin. Kok Tegese tuwek iki men, lho. wis tuwe banget ngoten lho. Oh. Kula nderekke Pak Zainuddin sak mobil niku Mas Narpo. Heeh. Wah, lewat Bangjo enek cah cilik lanang uda ning tengah dalan ngamen ora katokan. Heeh, Pak. Pak Zainuddin mudhun saking titian Mudhun. 500.000 nyole nggo tuku kathok. Cah cilik wuda Udah, Cung dikai. ngamen teng pinggir dalan. dikai Pak Zainuddin 500. mandap 500.000 lek nggo tuku kathok. Heeh. Subhanallah. Subhanallah. Ora lokak tambah Kebak. kebak. Dugi Terus? Bang Jombaya lali. Boyolali. Nggih. Enten bocah SMA wedok Heeh. teng tengah dalan nggih ngamen ora katokan. padha. Pak Zainuddin mudhun buru-buru. Cung. Sak yuta nduk ndang nggo tuku kathok. Lung tanpa wel. Kula lak ya terus mikir to Mas Narto. Heeh. Guru ora katokan wae kok sak yuta. Heeh, Pak. Bang Jo Salatiga kula ndisi mudhun teng tengah dalan kula ya ora katokan. Pak Zainuddin mudhun nyereng 5.000 ndang nggo tuku silet nggo cukur ngoten niku. Pak Zainuddin. Kok ora nggo tuku kathok ya rek Mas. Luar biasa. Nggo cukur ya. Lah, Cukur rambut, Pak. Oh cukur rambut. Sampeyan ki lho ya melu-melu wong wis gerang barang. Ngene iki seneng kok ki ternyata rezekine ora saya lokak ning saya. Kebak Pak Zainuddin, matur Ngeten nuwun nggih iki. Pak, sehat selalu. Luar biasa doanya. Heeh, Mas. Semoga para Korea apa yang sudah panjenengan dedikasikan untuk Purworejo mendapatkan imbalan dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Amin. dilancarkan Amin, amin, rezekinya, amin. ditentramkan keluarganya, Amin, ya Allah. diselamatkan dunia dan akhiratnya. Amin ya Allah. Amin, ya Rabbal alamin. Amin ya Allah. Niki wau malah pun enten calangan lho, Pak enten sing ngendika rasan-rasan. Piye. Lurah Kecamatan Ngendi? Pituruk, pundi wau? Kecamatan mriko Kali Gesing, nek Pituruk mriko. Pituruk kono lho, Lek, kono. Pituruh. Pituruk kulon kono. Kupingmu mak pituruh. Lho lah iya, Aku mau muni apa? ya kuwi. Lah. Wis rasan-rasan. Heeh. So arep nanggap Mas Narpo. Waduh. Sak rombongan garenge katut. Aku, Pak. Kowe golek rombongan dhewe. Wong kok elon nih ora Aku merah. ki melu kowe iki lho, Pak. Mbok piye-piye aku melu jenengan, mbok arep piye-piye aku pokoke melu. Melu ngarani iki lho gething kula ngeten iki lho, Pak. Bener. Ngarani Neng omah ora nyambut gawe, dijak nyambut gawe ngarani bayaran kula ora seneng kula teng mriki. Lah. Mbok pira-pira sak pawehe, Mbak Eva. Lah, karep kula ngoten. Niki nek ora 250 emoh, Pak.
Kula sukani 500 disusui kok Pak niki. Jaluke malah 250 ya. Cah kentir kok Pak. Kentir, orang ngitung ya. Sik penting gak duit. Cah kentir ngene. Ning aku seneng lho Mas Gareng. Lho seneng ya Purworejo Bumen dereng enten wong sing joget kaya Mbak Eva iki. Wah seneng banget. Lah nek mong niki kalah kalih papat niki wau no. Heeh. 1 2 3 4 bar ngene terus ngene to mau. Ya bener. Iki 1 2 3 4 iki suarane krupyuk krupyuk krupyuk. Lah kok bareng Mbak Mugi iki mau. Mbak Iin. Husnul. Lah iya sampean iki Mugi Husnul Khotimah. Iya. Mbak Mugi Husnul. Iki Mbak Mugi. Sok mben iki muga-muga sedane Husnul Khotimah. Ya bener ning aja ngono kuwi. Ngono Cek kuwi. somben. Iki mau krupyuk krupyuk krupyuk. Heeh. Lah bareng iki. Bareng kuwi piye? Koplok. Aku mbayangke. Lah nek umpama telu iki melu ngono ora. Plak. Kok Ya, saya Joko. cembreng ya. Jenenge kekompakan kanca-kanca napa niki? Dwija Wijo Laras. Laras. Kok kaya ngene kangko? Nggih, Wong. Niki wae pendirine guru-guru ora ban-ban. Oh, Dwija Laras. Pak Joko Pak Wanono biyen guru-guru nih. Sungkem bekti kula, dulur-dulur kula, kula dongake sehat walafiat, Amin. pinaringan Amin, rezeki amin. sing berkah barokah. Amin. Niki laris tenan Mas, kabeh. kula ngrungokke iringane kanca-kanca Dwija Laras ini membuat semangat sing nonton, membuat Pak Dalang semangat sing nyambut gawe. Umpama kula dalange, Ngapa, ngeten Pak? iki, tak undhake kesejahteraane. Weh, mbok undhake piro? Aja brongos piyogaku. Geger engko bali lho. Niki nek umpama kula dalange, tabuhane seger nyenengke kompak. Tenan, tak undhake kesejahteraane. Wes pisan bae aja pindho. Mbok undhake piro? Yo minimal rampung mangan soto bareng. Saya tak Pak, sampean ya bener ngelem kare Dwija Laras. Ning aku krungu-krungu jenengan ki ya duwe kerawitan lho kae. Ket ijek urip to kae kerawitane kae. Mati kok, Nduk. Lho. Lah ngapa? Mbak jenenge berkah ria ora nek wong nanggap. Terus Akhirnya tak jenenge sinar paceklik. Payu. Belas, Mas. Blas. Moro to ndek gawe nanggap elektron liya kok, Mas. Terus ganti jeneng. Tak ganti jeneng meneh, Mas. Apa? Nyangga dosa. Mbok menawa iki dosaku. akhirnya bubruk. Akhirnya ora payu tak ganti jeneng aku njaluk idi palila saking Pak Zainuddin. Napa jenenge? Nami sing sae napa Pak kangge kempalan kerawitan kula. Heeh, mbok Diparingi jenenge sapa? tenger kalih Pak Zainuddin. Apa, Pak? Rindu order. Rindu order. tanggapan. Kangen wong ngejob berarti ya? Jadi kangen wong ngejob. Ya payu, Pak. Hah? Ya payu. Alhamdulillah. Laris. Ora. Wong rezeki iki pancen wis ana sing ngedum. Nggih, bener. Tegese awake dhewe teko kene iki ya ora kok semata-mata golek rezeki. Rezeki Betul, iki Pak. mung sampiran. Oke. Sing penting kaya ngendikane Pak Zainuddin, Pripun? seduluran sak lawase. Oh, berarti kanggo jenengan apa duit karo sedulur milih? Lah mbok tekak demit kene abot sedulur. Lho, tenan? Berarti bengi iki ra bayaran. Nah, dikunci Mbak Eva, buat sedulur lho, rungokke. Sedulur to? Abot sedulur. Sedulur? Mulai aku ora bayaran ora masalah. Lah ngapa? Wis lunas kok lin ada. Wis modar. Korea kene iki tertib kabeh kok. Tertib. Duit karo sedulur abot? Abot sedulur. Sedulur? Sedulur sing dedit. Ya tetep abot sedulur. Mergo awake dhewe rene iki lak mung golek sedulur. Betul. Ora golek musuh. Heeh. Kanggoku tanggane kula lho, Pak. Nggih, nggih Niku padha. 10.000 sedulur niku kurang. Kurang. Ning nek musuh siji pun kokean. Kokean. Ngono, Pak. Kula ki nek golek musuh ora usah tekan kene. Lah, Ngomah wis cemepak. Bener. kok iso mah cemepak? Lah mara tuwa turu kae uyah ana ndase lak dadi musuh. Dadi mungsuh. Iya. Sing penting seduluran, Pak. Nggih, leres. Bojone tanggane keroki dadi mungsuh ya. Nggih, mijeti kok bojone tanggane ya dadi musuh. Iya. Ngoten niku. Nah, niki asmane Mbak Eva Nggih, Kenting. Pak. Asli saking pundi? Mas Garing. Saking gua garbane ibuke. Lah iya, biyen saiki Kowe lenggah. matur dhewe, matur dhewe. Mbak Eva. Nggih. Saking- Depan. Kula saking Karanganyar. Karanganyare Karanganyaripun Begajah Popongan. opo pongan. Nggih nika sak timuripun Solo, nggih to. ngeten, Solo nggih. ngetahan terus enten Bangjo Gede Proliman ngetan melih, Nggih. enten masjid belok kiri, mengke enten Griya Ageng Putih Kowe tinggal omahmu ya? Burine, Oh, Pak. burine. Tak kira omahmu sing gedhe. Nggih, ya to, Pak. Omah kula niku mboten kok sombong. Iya. Ora sombong lho, Lek. Wah, ngarepe ukiran lho. Wah, elok Jepara. Ukir pangan rayap kok. Mbrukno sisane lho. Wong Wah. kok
Kancaku mbiyen iku Solo ki akeh lho Mbak Eva. Wah, sinten, Pak? Ning lali kok mah ora ngerti aku wong Solo pirang-pirang biyen. Oh, nggih. Tawangmangu Solo, Palur, Jateng. Kalau mantane jenengan barang. Sudah. Sekolah Oh, biyen mantap. saya. Kula ki wis ngerti kertune jenengan. Sudah. Saya lek garen. Kartune apa? Ora nek. Oh, Mas Narpoi dalang sip kok. Sip. Nanggap Mas Narpoi padha karo wong entuk angsar apik. Kowe ngono. Mergo dalang iki Heh? wah tirakate kenceng. Weh. Gentur tirakate. Weh. Kungkum ki ora mung nang nggon Bengawan, ora mung nang kali. Lah ning endi? Kali Asat dikungkumi kok piye. Lah kowe jenenge ra kungkum kuwi Iki jenenge. tenan dalang elok iki ngene iki. Jos, sukses ya Pak. Min, Amin, Paris. Amin. Sehat ya Mas. Nggih. Kula nderek. Aku yo